Matur sembah nuwun. Bapak. Dilajeng acara rimen apa punika? Oh, ayun-ayun. Nggih. Melu ora ayun-ayune? Oh, anu. Ayun-ayun di anu Sragen. Ndak. Nggih. Ayun-ayun kebyok gawe. Ngoten niku, Pak. Ning Tigumyak nggih. Nek ra melu ya ora apa-apa liyane wae nang anake kula mleh kene bodam. Mikir ayun-ayun nggih. Ya, biasa apa? Ya wis gobyok mawon wis karo linggih. Ngoten nggih, Pak nggih. Wis pokoke sing penting nyandak men ketok penyanyine pinter nggih, Pak nggih. Nggih. Sendik ra pinter. Ibu kok sampai kados anu toh India. Hidungnya itu loh Bu, mancung banget Masya Allah. Ya, ayo banget tarik Mas sinten Ibu. Ya beda nang weton Purwodadi karo Gunung Kidul ngoten sampean. Nah, Purwodadi terus pesek ngoten. Nggih, ora apa-apa Pak, sing penting anak kula ayu ayo. Kaya kan lohan yo Pak. Ora apa-apa Pak, gurih penting. Ibu punya lagu? Enggak punya. Napa mboten di radio kok ora ngerti lagu iki? Hah? Kula tak melu jagongan. Oh, Lintang Asmara. Kula tak lenggah riyen nggih ayon-ayon to. Lah mungkin sing ngerongi sinten niki, Mas? Jenengan nggih? Nggih. Oh yeah.
Sampun. Matur nuwun. Nggih, matur Biar nuwun. mbaknya istirahat sebentar. Nggih. Ada request dari Mbak Dita. Ini Jogja Istimewa Mas. Mau minta Jogja Istimewa sama di Hartini, monggo. Nanti dipandu sama mbaknya kalau kurang ini. Ayo Dik. Buruan. Ini waktu buruan. Jogja Istimewa. Jogja Istimewa. Durasi. Orang disawer, orang aku disawer. Di Sawer nanti di Mardianto. Ya tim goyang ayo di Artini. Jogja Istimewa.